Ibu lo, aku meh cerita. Ndingi kan tirakatan. Bu iki nesu-nesu, soalnya iki masa iki salah. Bu iki sing disalahi bu to. Padahal bu ra apa-apa, bu mek masak tok. Bumbu ya bumbu-bumbune kuwi kan ya sing kan ya ibu-ibu liyane. Kan jane wis diomong ibuku. Bumbune nek masak tingkleng ya sing iki, masa rica-rica sing iki. Lah kuwi sing ngeyel ki ya kancane to bolo. Kancane iki ngeyel. Mana ora padha wae. Ya wis ngono to. Ibuku malah disalah-salahke. Asline sing salah ki kanca-kancane kuwi bolo. Ibu-ibu liyane sing cerewet kuwi. Kan dhewe janane kan ya malam tirakatan motong kambing to bolo, motong kambing. Ngono bolo digawe tingkleng karo kuwi. Terus ya wis